saiki kendangane berak dijogeti saiki. Penak. Heeh, bar tak seneni terus. Senang. Aduh. Mendah boyo itu sidur urip lan nandika pengumuman. Monggo. Untuk Pak D Parmin, kru dari Cerah Foto, tremose banyune entek. Tak kira nek njaluk disiram ngono. Niki untuk Pak D Parmin, kru dari Cerah Foto, tremos yang di panggung entek, kayaknya banyune blas. Lah kok nyang Pak D Parmin ki piye to? Nah kaya kru lho. Sekali lagi, untuk Pak D Parmin, kru dari Cerah Foto, banyu tremos yang ada di panggung entek blas. Kan dia tetap blas. Wes, mbok isi karepmu ra karepmu. Sudah? Wes, nano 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 nano. Yuk. Mendah boyo itu sidur urip lan nandika besar dari PT Indometal.
sembah nuwun. Ini Ben gaya ngarep pelaminan kana. Wis nyiapke duit berang-berang kae. oh iya, siap. Ayo, Mas. Ayo Pak E. Urusan iku lho. Oke, baik. Pak E. Nyai kon Mbak E, Mbak Ragil. Dedek nemenin sini ya. Mas Arju sini, Mas Arju. Rene Mas Arju. Mas Arju jatahe iki. Ala katir-tir. Senadyan aku bocah gunung, aduh banget ora susah kadek nganggo bingung yen to pancen tresno aku. Bapak joget monggo Pak E. Pancen isih dadi lakon ninggake sliramu ora yen bakal kelakon pepisahan karo aku. Muga-muga aja nganti
Dek Henggi iki disuwuk jebule lagune kleru. Sing dikersake 1000 kutha. Informasi yang saya terima dari panitia bocah gunung. Iki disuwuk sak pupuh wae. Nggih. Nano nano. Nano. Lho piye? Ya jatahmu. Jatahmu kok aku wis nomor 2 kok. Aku nomor 3. Apa kowe ra kelingan ninggal kesliramu ora yen bakal kelakon pepisahan karo aku. Ganti lagune 1000 kutha Dek Henggi.
jelas banyak yang nggak mudeng ini. Luar biasa Jalan Swadaya ini majemuk kok masyarakatnya, ada Betawi, ada Sunda, ada Jawa, ada Bima, ada Medan. Alhamdulillah podo rukun nggih Pak Bu nggih. Pak Rewangi loro-loro Kadang Campur Sari Marotresno Sukawati Idam Sari. Ingko genti kumuda. Tak dentung ya.